alamat tangan cek ya pundak tangan tatapan del pundak kiwa tatapan del enggak yuk cucuk-cucukan. Simbol keakrabannya begitu. Di Iran beda lagi gaya salamannya. Di Iran ini ketemu wong salamane tangan kiwa pegang kepala. Tek. Nah, terus jari tangan kanan yang tengah sing gede dhewe nggo ngetak bun-bunan cetok. Yo gak nesu wong itu bentuk penghormatan. Ya ketemu wong meneh ya tangan kiwa nyekel sirah cek. Nah, sing iki cetok. Ketemu meneh ya cek cetok. Petokne ya cek cetok. Entuk wong 100 yo budrek. Eropa beda lagi, nek Eropa gayane yo ngono kae. Cipok-cipokan ngono kae. Ayo coba sampean ketemu Pak Dan Ramil, dan terus salaman nganggo gaya Iran. Sirain Dan Ramil cekel cek terus katakan cetok. Nyonyor sampean. Bukan salah salamannya, salah gaya. Halo. Paham gak? Paham gak? Bon, meleh mengucapkan salam anjuran agama. Tapi gaya itu budaya. Lihat di Indonesia nggih. Assalamualaikum. Malah artis-artis kayak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan jadi gayane ngono kuwi. Tuwe dua wae wabarakatuh. Lah nek wong pidato ya Assalamualaikum lho. Kadang-kadang suarane cilik digedhek-gedhekke kok. Ben mantep. Assalamualaikum. Ketemu karo Assalamualaikum. Santri nang kiai bungkuk-bungkuk Assalamualaikum. Arab beda lagi. Nada tinggi sambil mengangkat kedua tangan. Assalamualaikum. Ayo sampean ketemu karo kiai sepuh, salam gaya Arab. Bayi, Assalamualaikum. Yakin gak dijawab karo Mbak. Soalnya Mbak mikir, bocah iki mulai kapan? Paham napa mboten? Makanya budaya itu harus kita hormati sebagai tutorialitas. Sepanjang itu tidak bertentangan dengan akidah dan syariat. Ini paham bahwa wong Kanjeng Nabi ini udah menghargai budaya lokal. Bu, napa keseriusan dan ini dengan sama kok meteng-teng ngerti ya. Makanya kalau single sedikit tambahin. Kanjeng Nabi ini pun menghargai budaya lokal. Contoh dalam urusan berpakaian. Bisa saja Rasulullah bikin tren pakaian sendiri, pakaian ala Rasulullah. Bisa, tapi mboten kersa Kanjeng Nabi. Wes menu umumnya masyarakat wae. Nek masyarakat iki pakaiane nganggo jubah, surbanan, yo wes manut ngono. Sing penting aturane standarnya nutup aurat, sopan. Paham? Sing penting nutup aurat, sopan. Masyarakat Arab waktu itu pakaiannya jubah, surban. Wes awak dhewe melu jubahan, surbanan. Padahal Kanjeng Nabi cara gawe model pakaian sendiri bisa. Mboten kersa Kanjeng Nabi ngoten niku. Niku pakaian teng Arab mriko. Lah nek pakaian Islami model gemuk, ya wis ngene-ngene iki. Iki wis Islami wisan Pak. Bu, jenengan wis ngoten niku. Enggak usah maksa-maksa sampean. Oh Kanjeng Nabi jubahan ya. Aku melu jubahan. Akhirnya wong gemuk jubah. Menek klopo jubahan. Ora entuk klopo malah klopomu loro meledos karo. Dekne wong Jawa ki yo ndelok saru pantes kok. Nah saiki tren ya. Oke sangger jubahan, sobanan, jenggot tingu, rontok dawa padahal jenggote mok 12. Hebat duwe dikai stempel sithik-sithik. Kuwi rumangsane wis kaya Kanjeng Nabi rumangsane. Lah dekne lali, nek Abu Jahal yo ngono kuwi.
Lah terus bedanya apa? Beda. Jubahan, sorbanan, jenggoten, wajah cerah, indah, senyum, ramah, bersahabat, nyenengke Kanjeng Nabi. Jubahan, sorbana, jenggoten, wajah kereng, angker, kejem, medeni, Abu Jahal. Mulane sampeyan ngapunten-ngapunten. Nek gawe ukuran standar ulama kuwi sapa? Ulama kuwi sing piye? Ora kok syukur angger pokoke ndase diubul-ubul gombal ya ulama. Nek angger syukur ndas diubul-ubul gombal ulama. Bu, bojomu arep medhos kan ndase diubul-ubul gombal lho, Bu. Berarti bojomu pas dadi ulama kuwi. Ngapunten, diteliti dulu. Kowe ngajine nyanggi to, mondoke nyanggi to. Sana keilmuane nyambunge nang kiai sapa? Nasab keilmuan sana keilmuane nyambung dugi Kanjeng Nabi napa mboten? Halo. Halo. Jane iki guyoke, Bu. Ki ora tau mondok, ora ngerti nahwu sorot sampai nasrif wis salah kabeh iki pelajarane cah tidak kuwi padha. Mufa'ala yaqul fa'lan iki ora dunya. Ana kafaro yukafiru kufron. Poncorjo ngemu Mbah Keswanto. Ana talafa yutlifu. La haula wala quwata illa billah. Kadang modale meng Quran terjemahan ke Departemen Agama, ke Kementerian Agama itu Quran terjemahan, wis wani ngekeki fatwa tekan ndi-ndi. Ki wani ngelek-ngelekke kiai sepuh. Nek ora iso ki ora usah gawe fatwa. Kaya aku ngene iki lho ora iso. Kowe guyumu kok kaya setuju model. Wis aja-aja sing apik, manut kiai-kiai sing tenanan ngono lho. Halo. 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 Mulane iya manhum ulama kuwi sapa? Di samping ini kok pun sering didhawuhi kali para kiai alladzina yanzuruna an-nas bi ainir rahmah, memandang umat dengan pandangan kasih sayang, pandangan welas. Yang masyarakat yang umat ki welas, mulane ora kejem. Niki masuk faktor nggih, londo lan jajah Indonesia 350 tahun lebih niku mboten namung jajah secara ekonomi. Nggih, mereka punya misi menyebarkan agama. Tapi agama yang disebarkan oleh Belanda nggak payu. Masyarakat nggak senang, nggak simpatik. Kenapa? Soalnya londo ini karo masyarakat kereng, nggak payu. Sing laris agama yang disebarkan oleh para wali, agama Islam. Karena para wali, para ulama dalam menyebarkan Islam tidak pernah mengerengi, memperkereng masyarakat. Jadi saya kita bahasa sing rondo gampang dipahami mawon. Sakjane kriteriane kakak, sama waktunya nggak nyukupi. Satu ulama itu rijalul ummah. Diroke bareng. Rijalul ummah. Bisa gas? Rijalul ummah. Nah, bahasa kemennya community leader. Ayo bareng. Community leader. Kok community lemper nih? Mimpin umat, mimpin masyarakat, dan itu nggak mudah. Gampang mimpin pondok pesantren kalau mimpin masyarakat nih. Nek mimpin pondok pesantren relatif mudah. Pulau misalnya ya, dipasrai mimpin pondok, santrine 10.000. Gampang. Mergo santri mesti nurut karo kiai, manut karo kiai. Kiai ini ngongkon mulon, santri 10.000 mulon kabeh. Ora